Iya. Nek omong berwaton ngomong. Ben. Sing penting ana sing nanggap ngono wis beres kok. Iki nang ngene wae no Bu Agnes, nek ora ono Bu Agnes le omongan wis jijiki ket mau. Nang kene direm-rem le omongan ben. Ora wae ngomong aku wonge bebas kok. Ah bojoke saking kebale nek ngendi bojo aku iki kebale. Iya. Rem-rem apa ora? Aku ngejak guneman cara apa ayo aladeni. Ora tep ora. Biasane aku maju wis ndang ndasmu, matamu ngono metu kabeh. Lah wong kowe ora ngunekke sik kok. Lah kowe ngunek sik wong kowe ya ora tau sopan karo aku. Kok minta unek tak apa jenenge? Tak lokke kowe nggawa kaos kaki gambar apa itin ngono maju sutange diangkat. Gambar apa nyono? Lah nek ora jelas tak nyot tak kan delok dhewe ngono. Amo nek ming sikil. Lah karepe apa? Ya apa ta apa lah.